sing salat taubat aras-arasan, sing istighfar aras-arasan, mumpung sik dipethuk ning bulan suci Ramadan, ayo dimanfaatne kanggo nglebur dosane awake dhewe. Wondene kanggo nglebur dosa marang sak padha padane nalika engko nek wis entek posone 30 dina, insyaallah bakal nemu riyaya. Pun niki saking kaula sisa waktu sampai jam 12 kurang seprapat kurang 10 kula serahne dateng Kang Kluthuk karo Kang Klitik. Matur mbah nuwun. Nggih, Mbah, makasih. Gus. Nggih. Wis ngerti to. Mumpung diwenehi kesempatan ning bulan suci bulan Ramadan, ayo diapiki, dibeciki. Ya, alhamdulillah. Aja belajar makrifate tok ning syariate ya disinaoni. Nah, sampean barang posone kan ya kudune nutuk. Ya, alhamdulillah. Nutuk to, Nduk. Selama iki aku ya urung mokel alhamdulillah. Kale ra tau poso. Kok roh ya? Lah iki mumpun amu ngerti kok iso. Yen ya sing nukone sego Padang ya dek. Mangsamu. Mulane nggih genepi, Nduk. Ayo sampean paling ora Nyanyi, Nduk. Nah, ngono. Ngene iki dadi ya. Sing tuba kumelun bening kentiasa ngapeke kawengku sagong cacahan nanging sanget nangiki pisang resi kaneka putra kang hanjok saking wiyahati kantya ingkang minus ya bebudalan wadya bala saking nagari Ngalengka campur kalian wadya bala saking kasatriyan Panglebur Gangsa mawrahan budaling para prajurit mereka bala lumares budaling pramadya
Yo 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 yo.
maju. Yo. Sarang padaring Kumbakarna kinen mangsa jurit mringkeng raka sira tan lenggana nglungguhi kasatriyane ing tekad datan purun amung cipta labuh nagari lan oleh yayah rena mimyang leluhuripun apa iki sing diarani sudik guntung suduk gunting tatu loro salah kamis rondol batok-batok landesan denggul babar pisan ora nduga mono babar pisan ora ngraita yen kedadiane kutu kaya mangkene oh Gusti Kumbakarna nyuwun ngapura yen aku ora maju perang ateges tetel jiwa kasatriyanku yen aku tumandang aku mbelani kamurkane Kakang Rahwana-raja nanging dawe para alim ulama kabeh-kabeh iki gumantung saka niate niatku apik niatku becik niate Kumbakarna luhur bakal mbelani bumi kelahiranku bebela marang bumi wutah darahku slendra kang rasa slendra kang jiwa ya Kumbakarna bakal maju sajroning pabaratan tina iki
ndedel gayuh kekono Resang Rama Ndaya Pati ana yaksa gung cangkrama namane wil katak sinit jejagi troning wareh Mbadha kolam tanpa tuwa mina-mina drojaladri mila gugu saben ari watah-titah watra durung suwe anggon kulmaku saka praja ngalengka kepranggul ana wanara kusika seta tegese kethek ulsi putih memplak babu alamun to bisa tata jalma manungsa sapa sing dacaranmu tambuh marang aku Senopati Swelagiri Anoman Rama Ndayapati ya senggono yen ora sisip anggonku nyawang kowe sing ngobong kraton Ngalengka duk rumuhun ana ing jaman lelakon Anoman Duta pancen kapara nyata Ngalengka sing kundang Ngalengka sing kawentar negara kundang kaunang-unang kajara saindenging jagat raya wae mungsuh Anoman bisa tak obong sakedheping netra apa meneh dedapuranmu curu kaya kowe babu ayo bali takon sapa sing dadi manggalaning yuda Tumenggung sing dadi pangkatku aranku Tumenggung Kumandang Garba pancen kamara nyata nyimpang nyuta nengen dudu kowe sing tak golek Prabu Rama kenyembat lamelatu gelih kulune ora usah kakean sumbar ora usah melu jaling boloten kebola tengen Anoman kang bakal sembodo ngadepi apa sing dadi kekarepamu wani karaku entek wedine kare wanine Agus Sugi Kendel Bondowani gedemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapita kaya buntute ula tapang kedra manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jumengkling sutuanmu yen to pancen kowe sekti tanpa aji teko tanpa meguru wateken aji-ajimu tumpang so tebiat datap lameng sati gawe sesuk ora iso kumpul karo bojomu Hanuman malun sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wanodya nyupura aking kula ngrusak wara lan kesma Oh
monyet ireng tapi sweda bali lakon menggung salokat katut barat ora ana tandingmu coba aku cobanen yo ho a i ho het ha ho ha mati hu ha ho a biar ho
Jayeng Palu Gonma Ngopop sirapat abre singawena Katonno Budinira Siramati bakal Oi, Madya Bala Ngalengka. Kereken genderamu bangka ana gegamanmu. Aku aswane Kumba, aku Kumba-Kumba. Ayo para wanara, 1000 bareng Majus, 100 bareng Ambrus. Lakon gegeciung waliaran kowe.
banjur babah depan lemah risang aswani Kumba. Yo tanggap Kang Rayi Kumba den lumpati kaping 3 urip neh kaya wungu saka Nendra. Oh, oh. Oi. Oi, oi, oi. Ah. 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 Wait, wait. Oh. Ah, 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 hey, ah, ah, ah. Hot. Tak suruh kabran nanggeget waja mlintir Kumbala Sukal wijiling sabdo ora dalah ya jagat ya dewa ya Bathara Yayang Godhok piye Kakang Anoman sajake aswane Kumba karo Kumba hanggaduh kasekten kang linuwih ketitik angger dipateni dilumpati kadange urip neh angger mati dilumpati kadange dilumpati sedulure urip neh marambah makaping-aping banjur kersane Kakang Anoman piye cekelen adine Kumba aku tak nyekel kakange aswane Kumba banjur didu Kumba ndas padha ndas karben mati sampyuh manut Kakang. Ah! Eh! Ah! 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 Ho! Ho! Hey, ha! Oi! Back! Jiwa mancing
Anakku asmane Kumbo. Oh. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Aswani Kumba. Kowe mati, Nger. Duh Gusti Nur ngapura. Anak sing ora ngerti kintang kimpuling lelakon. Anak sing ora ngerti abang ijone lelakon. Melu kesempyok wengi sing aradan. Oh dewa. Wadyabala kethek, Wadyabala Wanara. Anake mati, bapake sing belani. Dikara bawa kang tumingal perang campa samya mebali. Ulir kathit wileting godo. Iki manggalaning Wanara. Ketitik dedeke gedhe dhewe sapa jenengmu? Aku Narapati Sugriwa. Iki sapa? Senopati Negara Ngalengka Kumbakarna jenengku. Senopati Ngalengka ki kowe. Dasar kapara nyata. Weladalah. Ana butok gedhe sak gunung anakan. Mundura yen isih ngeman karo nyawamu, ora bakal mundur yen durung dadi batang ketantangan Narapati Sugriwa. Gaglak limpamu.
Kroyok Madya Bala Munyuk. Yo. Pokoknya suwakeh gitu. Acarita kaya mangkono. Kinaraya Madya Bala Wanara nenggiri Sang Kumbakarna. Sirah ana ketheke. Rai ana ketheke, irung ana ketheke, gegere ana ketheke, rambut ana ketheke, tangan kiwa tengen, sikil kiwa tengen ya yen disawang. Saka kadohan kaya gunung kethek. Biari Sang Kumbakarna ngetok karosan kang pungkasan satemah murat marit para wanara bosah basah hambelasah kathah ingkang samya dumugi ing pejah. Satya tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miweng upama panindak ing praja ngatil bejo dadi bandara rinarepan mring pra abdi Yayi Narapati Sugriwa wonten tinibalan ingkang adhawa sinuwun lonjong mimis mlayu melar mingkus napas wana parigaya apa Yayi Narapati. Waduh sinuwun ngaturi ketiwasan wekdal menika samya mandelong Madya Bala barisan Wanara malah kathah ingkang samya dumugi ning pejah. Lire kepiye? Awit katerjang dening Senopati Ngalengka kadang werdanipun Prabu Dasamuka nenggih Raden Kumbakarna ingkang pranyata sura sekti jayeng palagan sampun dipun keroyok kalian para kethek nanging babar pisan boten ngunduraken lampahipun kepara tiba kosok balen Madya Bala Wanara samya mundur saking palagan. Ya jagat ya dewa ya Bathara, aku wis nate krungu kondange satria panglebur gangsa si Kumbakarna pancen Raden Kumbakarna ora bisa sinangga gampang mundur sawetara bakal tak rembuke kelawan Kakang Semar. Den prayitna esmuni ririh eka balik Tityane Gandayani dados sak mangke sami mandelong barisan Wanara. Ya pancen kaya mangkono Kakang. Niki sing bisa golek pengapesan Senopati Ngalengka mboten sanes sing kapernah adine inggih punika Raden Gunawan Wibisana. Jalaran sak dhuwure langit taksih wonten langit sak sekti-sektine manungsa niku mesti ana sing ngungkuli. Dados
Kula aturi perintah dumateng Raden Wibisana supados maju dhateng palagan mapak ridane Sang Kumbakarna. Niki mengke mesti bakal kewiyak pengapesane si Kumbakarna sinuwun. Wibisana wonten dawuh sinuwun marmanipun Kakang goleki Siadi pun Kakang mung bakal takon marang Siadi babakan menapa jeneng sira manggon ana ing kene panjenengan ingsun kok anggep dadi apamu paduka menika bendara kula namung Swita Puruhita pejah gesang kula nderek paduka Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Kewajibane abdi marang bendara kuwi apa? Mbangun miturut marang dawuhipun bendara. Yen aku paring dawuh apa bakal bener-bener sira tindakake. Nuwun inggih, lair kula sing batos badhe kula tindakaken menapa ingkang dados sedaya dawuh pangandika paduka Sang Prabu Rama Wijaya. Yen pancen kowe mangkono, dina iki ngalengka ngedali senopati, ya kuwi kakangmu dhewe Kumbakarna maju. Pati lan orane Kumbakarna tak borongke marang Wibisana. Dewa nyuwun ngapura paringa kali damar dhateng Gunawan dumateng pepetenging ati ingkang kalimput. Wah dewa kula nyuwun pepadang yen kepapak lakon kang kaya mangkene aku dadi kelingan pangandikane Kanjeng Rama Wisrawa. Manungsa bakal bingung yen dibenturke kelawan rong perkara antarane siji katresnan loro kewajiban. Aku ngerti aku mudeng pengapesane Kakang Kumbakarna apan ana satriya kang suci ati lan tumindak ing lakoni wadat tegese ora apalakrama, ora gepok senggol kelawan wanita. Yen to ana negara Pancawati kene satra sing nglakoni wadat ora ana liya kejaba mung mapan ana Raden Lesmana Widagda. Ora tega aku nyawang Kakang Kumbakarna Raden Lesmana kula ingkang sowan Raden. Iki Gunawan Wibisana kang marepeki Lesmana Widagda lakar kasinggihan waleh-waleh menapa nampi dawuh saking ngarsanipun sinuwun Prabu Rama inen pados sarana pejahipun Senopati Ngalengka ingkang kasarira Kakang Kumbakarna. Kamangka kula mangertos piyambak bilih pengapesanipun Kakang Kumbakarna kaliyan satriya ingkang suci lair batinipun tur hanglampahi wadat tegesipun sajeke urip boten apalakrama inggih namung paduka Raden ingkang saged hanyarirani jejibahan menika. Kakang Kumbakarna sampun samapta ing gati sawega ing diri. Kula aturi nglepasi jemparing supados enggal suwisih pedhot mangke Raden. Mentang Gandewa sinandhangan Warastra nenggih Sang Lesmana Widagda kang pranyata suci lair batine. Warastra ingkang den lepas ing sedya cacah wonten gangsal winastan Kyai Pancawisaya ingkang sekawan dadya sarana
mepesaken tangan kiring kang sarta tengen ingkang sarta mepesaken suku kanan kang sarta kiring ingkang setunggal dados sarana oncating sukma saking raga gugur Sang Kumbakarna. Sampo jagat kawratan waspolir melu bela sungkawa mangkono anggane Sang Kumbakarna kang wis meles dening Ludira mesem jroning mardaya marem krana wis rumaos paripurna jejibahanira dados senopati gugur Sang Kumbakarna dadi kusuma bangsa. Sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap desonya tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning pudyanira ong Sang Dwijawara ambreng swaraning madu brangta manung sungsarining kembang wanjine wis madya ratri
Dereng wonten ingkang cinarita mung Sang Hyang Candra ingkang jumedul saking arka harsa hamadangi jagat. Dupi tata sing kamantian diwasaning Sang Hyang Arka yekti wis wansine Goro mijil tirta kencana. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng, pagi Truk, pagi Gong, pagi Mas. Ketemu ana segmen 249 goro-goro. Perkara lakon berhubung alengka utawa sirnaning angkara murka sambung bubar. Goro-goro sing baku dikendhoni dhisik swasanane, dikendhoni dhisik kahanane. Ngono. Heeh. Masih dalam rangkaian ya kuwi adicara tasyakuran pernikahan. Ngono, Truk. Heeh. Ayo Mas Gareng ndonga napa kagem Kang Mas Bribda Brian Vitori, Kang Sarto, Mbak Ayu Marianto, Kang wis kasembadan Apolo Kromo Mas Gareng. Tung aku banyu mili kok, Truk. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Iso mujudake baiti janati, rumahku adalah surgaku. Amin, dongane apik, dongane becik. Dik Bagong ndonga apa kanggo temanten sakloron? Dongaku muga-muga enggal diparingi golek kencana sing bisa tata jalma manungsa, Mas. Oh ngono. Ya kuwi wujude putra. Merga wong kuwi besok 3 tahun meneh, 5 tahun meneh. Kuwi yen kumpul karo kanca kuwi sing ditakoni ora kok omah sing magrong-magrong, tetumpakan sing apik, tetumpakan sing becik, ora ning mesti adat lupiya sing ditakoni anake pira. Oh ngono. Lanang apa wedok? Oh iya.
Ngene Dik Bagong, piye masih sadurunge ngaturke ya kuwi lelagon suka parisuka. Sadurunge aku mau njujug ana lokasi aku diparingi pitutur marang salah satunggaling priyayi, pitutur mau ya kuwi pisungsum kanggo temanten kekarone. Oh ngono, heeh. Ana priyayi sing menehi pitutur awake dhewe kon nyambung lidah ana ing adicara wayangan kene, heeh, pisungsum kanggo temanten sakloron. Ya kuwi 10 pepacuh tumrape wong omah-omah. Apa wae, Truk? 10 pepacuh tumrape wong kang wis bangun bale wisma, tumrape wong kang wis omah-omah kuwi ana 10. Antarane siji, ya kuwi aja kulino nyepelekke siji lan sijine, tegese tumrape wong jejodohan kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kabecikan sing ditindakke dening pasangane. Aja mung nyawang alane wae ning katono becike wae Mas Gareng. Heeh. Angka 2 ya kuwi aja gedhekke sujana kang tanpa panaliti, tegese aja gampang dakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine ya dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jroning ati sapa sing ngira ngono kae. Angka 3, Truk. Angka 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana manungsa sing sampurna uripe, mula kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Angka 4, Truk. Angka 4 aja sungkan lan aja pekewuh. Merga wong jejodohan kuwi raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal, aja duwe rasa ewuh pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembuk terang-terangan, aja ngendhem rasa mundhak salah kedaden. Angka 5. Angka 5 kudu sing apa anane, tegese laire kang sarta batine kudu padha. Yen iya ya ya, yen ora ya ora. Angka 6 aja gampang muring, tegese samubarang kudu sareh. Aja gampang nesu, ana rembug dirembuk, ana perkara kudu dirampungke kanthi sabar. Sak bacute Mas Gareng kang sarta Dik Bagong. Angka 7 aja lelamisan. Kabeh isine ati kudu dilairke kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar. Angka 8. Angka 8 kudu ngudi kadiwasaning jiwa. Wong omah-omah kuwi pendak dina kudu ngudi supaya mundhak dewasa pikire, angen-angene, gunemane, tingkah lakune kudu saya dewasa. Aja malah mundhak dina mundhak bocah iki aja. Sabanjure angka 9 Mas Gareng, ya kuwi aja nyepelekke perkara. Masalah gedhe utawa cilik kabeh kudu entuk kawigaten. Aja nyepelekke perkara cilik, sabab yen ora enggal dirampungi masalah mau malah dadi gedhe. Lah angka pungkasan Mas Gareng Dik Bagong, aja ana campur tangan saka wong liya. Krana wong omah-omah kuwi kaya sawijining negara, abot enteng kudu disangga warga negara kono dhewe. Bangsa manca ora kena nyampuri urusane negara kuwi mau. Semono uga wong jejodohan senadyan ngalami reruwet sing kaya ngapa kudu dirampungke dening keluarga kono dhewe. Wong liya braya ora kena melu-melu utawa nyampuri, sabab mangkono mau ora malah ngrampungke masalah lan sok malah nambahi ruwet, Gong. Oh ngono. Heeh. Kuwi Gong, dawuh saka priyayi kang ndak tampa kinen ngaturke marang pinanganten kekarone. Ya, saiki menyelam sambil minum air, Truk. Heeh. Aku kepengin Dik Sinta karo Mbak Sri Pesek katuran jumeneng dhisik. Oh ngono. Ah, yuk duduk Mataram Manca. Ya. Gonceng nangit kelap-kelap katon leregen cangeng alis. Oh
risang maweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik waduh Rama Dewaji ngaturi ketiwasan pawarta lelayu kang paman ing panglebur gongso sampun gugur madyaning rananggana pramila saking menika Purbawasesa kula barongaken dhateng jengandika Kanjeng Rama Dewaji edan-edanan kamangka pamanmu Kumbakarna kae satra sing sura sekti mandraguna yen manut pangerane Dasamuka kethek-kethek wadya balane Prabu Rama kae ora ana sing mangga mulya lumawan tanding pamanmu Kumbakarna jit Kanjeng Rama semunipun wonten ingkang tumindak culika nuwun inggih pun Paman Gunawan Wibisana ingkang bocoraken pengapesan-pengapesanipun Senopati Ngalengka dhateng Sri Rama Wijaya yang satelek iso nugel ndase pamanmu Gunawan tak ganjar gedhe wis sikra kang pala tumingal kandining tumuwu salami mong awas eling lukitaning alam ing kaya nampa pakurmatan kang gedhe Indrajit kapatah maju ana palagan dadi senopati Indrajit duweni pusaka Indrajit duweni piandel ya kuwi wujute panah naga pasa. Panah naga pasa iki yen kawatek bisa bleger. Ula kang cacahe maewu. Para kethek, para munyuk, para wanara. Ketaman panah naga pasa ora mudhar tak sembah idridran wis.
ranane wong yen luhung betah lopo kurang guling elinga solah jatmika Gunawan Wibisana Ngalengka wis ngetokke senopati maneh ora ana liya ya kuwi Atmajendra Ngalengka Sindrajit ya Megananda gawe pengiram-iram ana pabaratan anane mung ula kang cacahe 1000 yen ana lelakon sing kaya mangkene sapa sing wajib jumangkah lan kumrembyah nyuwun tambahing pangestu sinuwun Anjot kumeregut manjing samudra tulya dreng wiraganya legowo ponakanku bocah bagus bocah Jentara Indrajit Megananda kang magut ana pupuh iki wong tuwa ora urus Paman Gunawan Wibisana anggep mopo mirang kampuh jinggo kowe biyen wong Ngalengka kowe biyen lair ana bumi Ngalengka gedhe ana bumi Ngalengka parandene pakartimu malah mbalela dilatih delamakane Rama Wijaya para senopati negara Ngalengka pengapesane kok bocorke satemah padha gugur kabeh Paman Prahasta Kanjeng Hyang Prahasta Kanjeng Paman Kumbakarna kabeh wis padha ngemasi gara-gara mung pakartine Gunawan Wibisana aja gembelo ndasmu aja sumekian lamun kowe bisa ngalahke panah naga pasa saiki adu arep karo ponakanmu lanang Indrajit Megananda Pono ya kalamun to pamanmu mbok kon musuh tanding karo kowe ora-orane aku menang krana aku ngrumangsani ponakanku bocah bagus Indrajit anduweni Adi Jaya Kawijayan kang sarta kasekten kang linuwih nanging sadurunge pamanmu iki mbok pateni aku wene ana wektu aku bakal crita raketang sedhela cerita apa? Enggak cerita yangsat kuwi. Indrajit. Kenang apa to kok pamanmu mirang kampuh jingga ora sarujuk kalamun to bapakmu Prabu Dasamuka dedaupan karo Rekyan Sinta amarga dok rumuhun. Ibumu Dewi Tari lagi ngandhut wujuding jejabang bayi. Nalikane ibumu ngandhut jejabang bayi Kanjeng Ramamu Kakang Dasamuka
Kakang Dasamuka lagi tapa tetugur brata ana lengkehing Gunung Gohkarna. Bapakmu nampa wangsit kalamunta negara Ngalengka bisa tata titi tentrem. Kalamunta ketunggon kelawan Dewi Widawati. Para dewa paring wangsit Dewi Widawati bakal manitis marang jabang bayi kang den andhut karo ibumu Dewi Tari. Sedyaning kayun bapakmu Kakang Prabu Dasamuka arep ngrabi anake dhewe. Krana ya mung cara ngrabi anake dhewe. Ngrabi Titis Widawati Ngalengka bakale tentrem. Wibisana bruntak sajroning penggalih kaya apa surake jagat. Dosa apa bebendu apa kang bakal nekani negara Ngalengka kalamunta ana lelakon bapak ngrabi kelawan anake dhewe. Bayi lair cenger wedok ndak singetake ndak wadahi nganggo kupat sing jenenge kupat Sinta tak larung ana segara. Banjur aku muja wujuding mega utawa mendung dadi anak lanang. Awit aku muja wujuding mega tak jenengke Megananda ya Indrajit kowe kuwi. Dadi cekak cukupe kowe kuwi dudu anake Kakang Dasamuka, kowe kuwi anake Gunawan Wibisana, kowe iki anak pujan sing ndak cipta. Wis saiki yen kowe arep mateni aku pasrah bongkokan Indrajit. Waduh, Kanjeng Rama. Dosa menapa ingkang kula sandhang kula cinipta wonten jagat raya inggih awit saking reka daya kang sarta sanggit rungsit paduka Kanjeng Rama. Kanjeng Rama paduka saged gelar inggih kedah saged anggulung. Tinepunipun kula wiwit lair kula sampun kalepetan kamurkanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Kula mboten kepengin mati sia. Paduka saged gelar, paduka saged muja wujudipun mendung. Paduka kedah saged ngrampungaken perkawis menika. Kula nyuwun Kang Putra nyuwun dipun wangsulaken wujud sekawit. Cakep saluku tunggal Risang Gunawan dia meminta marang purbaning kang kawasa glising kondoring kesing carita bali wujud sekawit Risang Indrajit ya Megananda dadi wujude mendung. Padha mirah ingsun Prekaten mas pokok mijen tuku dahan tanpa karyo sangkang rinemangan Gusti. Iki Togok Teja Mantri. Inggih, kula ingkang sowan sinuwun. Nitik dapurmu sing jelekutrut. Wangune anakku Indrajit ora kasil mateni Wibisana, Gok. Inggih. Lakar kasinggihan dawuh paduka malah kepara ingkang putra Megananda Indrajit mati. Iya, Gok. Nggih.
Aku wis ngira. Aja to Indrajit. Adiku Kumbakarna sing bene kasekten linuwih wae nyatane ya mudhar. Kok wonten dawuh wis wancine aku dhewe kang bakal maju dadi senopati ngadepi Rama Wijaya sak wadya balane munyuk. Nanging sadurunge aku tak pamit dhisik karo Sinta Suwangga. Lir kasiran toya windu tumarujuk katon semi Mas Patik kumala inten raja dewaku. Sinta endahing taman saka prasasat swarga luwih-luwih yen nyawang soroting citramu wong ayu. Sinta paran pawardhani. Sejatine tekaku mapan ana kene nedya ngaturake gunging panuwun marang sira Yayi Dewi Sinta awit nadyanta mung sak oboring blarak atiku wis rumangsa marem ya mung merga sira wis bisa gawe negaraku mulya tata raharja ing tembe burine awit Dasamuka percaya lamun ta jeneng sira Yayi Sinta panitisi Sri Widawati Dewi ning katentreman kamulyan kabagyan Prabu Dasamuka kowe jejering raja diraja mbau dendha Anyakrawati maneh kowe wuta ing lajering gegayuhan karepmu piye Sinta Rahwana sediamu becik gegayuhanmu luhur nanging tinemune jebul kleru panarkamu tumrap werdine sedya kang sejati kleruku mapan ana kendi wong ayu kowe ora ngrumangsani menawa rusak ing negaramu tumesing wadya balamu ya merga saka pakartimu copeting budi rupa ing nalarmu paugeranku mung prasaja yen kowe tresna marang hayu mesti nemu raharja yen singlar hambek utama bakal murubeda tiba apa cintraka gedhe wong kang tanpa guna yen getuna ya mung bakal muspra perkara iki kudu enggal rampung Sinta tangih bisane rampung sedeng senopatimu tumpes wadya balamu ludes masih luguh ngedeng kranging-kranging kowe mukti wibawa ana kene cetha kowe ora wani ngadepi Pangeran Rama Wijaya Dasamuka Sinta alus tembungmu manis ucapmu ning abangke kuping ngentengke nyepeleke marang Rahwana Raja kok sengguh aku ora wani ngadepi Rama Wijaya iya sak mengko bojomu wis dadi ratu jejuluk Prabu Rama Wijaya tegese bobot lan derajate wis timbang lawan Dasamuka dina iki aku bakal netepi prasetyaku kang sejati bakal tak ajangi jembar nggone njaluk baline garwa Rama! Ulang-ulanging driya mangu-mangu mangun kong kandhukan rimang ing Prabu Dasamuka kowe biangsat Rama Wijaya Prabu Dasamuka mumpung durung kedadian sira tumekaning pati si gedhe palimarmaning sun marang Dasamuka
nungkula dene garwane ingsun Rekyan Sinta balekno marang panjenengan ingsun yen to kateman mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu ana praja Ngalengka. Piye? Aku mbok nunggul. Iya. Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngeman karo aku ki ora susah ngeman karo Dasamuka. Boyongen Sinta, ukupen negara Ngalengka. Nanging wis pedhot gulune Dasamuka wis ngadang-adang dadi wathang. Yen to mangkono pranyata kowe Nalendra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nduwa piwulang utama. Kowe ratu kang wengis Dasamuka, sing wengis kowe Rama Wijaya. Kowe ora ngilo karo kahananmu. Kowe ora ngilo karo githokmu, kowe ngorbanke nyawane ewon prajurit Munyuk. Ming kanggo nuruti tresnamu marang badan sapata. Ming kanggo nuruti kaperluan pribadimu, mung kanggo nuruti nafsu serakahmu. Bangsat kowe menungso. Munyuk-munyuk kae mbok apusi, mbok beteng leteki ngatimu anggonmu kabondo marang katresnan. Wadya balaku mblasang nganti kowe babatan pacing iki merga saka nafsu kekarepanmu Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanke pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem? Apa ngono kuwi dudu wong mengis? Kowe dudu manungsa Rama. Kowe bangsaning satu kewan. Kowe jagal. Kowe iblis Rama Wijaya. Aja kleru panampa Dasamuka. Yektine nggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara njaluk baline Sinta babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati kewajiban ingsun iku mbrasta mamalaning jagat ingkang sinandhang Ratu Ngalengka sakwadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti warsa nggone matrapke katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindake mung kudu nyirnake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Ganjur pecah dasmu kowe. Apa? Oh, Pak. Jerbabah depane lemah sang Dasamuka. Eling-eling Hanggada Aji Pancasunya. Lamun to gugur nanging isih kesrambahan bumi geni banyu angin kang sarta swasana saged urip malih Jerbabah.
kaya wungu saka nendra. Rama Wijaya aku isih urip. Urip neh. Ayo, maju Rama. Angger mati urip neh, angger mati urip neh. Engko iso lho bar jam 6 isuk iso lho engko. Nek Semar ora metu, iki ora rampung-rampung perkarane. Tak celukke karo wong siji iki ben beres perkarane. Mar. Sing tak celuk dudu kowe. Sapa ye? Anoman si kethek putih. Ngomong turu cae. Tangi man. Bajingan. Wong turu kok sikile mbok taleni. Culne. Walah. Piye? Kakang Semar ana dawuhmu apa? Ngaten Gus. Dasamuka nggaduh aji Pancasunya. Angger kena jemparinge Prabu Rama Wijaya saged urip meneh kalamunta isih kesrambahan bumi geni. Bumi geni banyu kang sarta swasana banjur aku mbok kon ngopo Kakang Semar? Kula tekoni sampeyan jek seneng dolanan gunung napa mboten? Dolanan gunung jek seneng mboten? Ora ketang util-util. Cik doyan mboten? Doyan banget no. Mang jebol kayon utawi gunung karungrungan. Ya kalamun to sinuwun Prabu Rama Wijaya nibake jemparing Guwa Wijaya mang tamblek ragane Prabu Dasamuka ngagem gunung karungrungan.
kapiarsi lawa kalong luru pandelian jreh kawanan ing semune wetan bangsulaipun mratandani yen wis bangun enjing syukur seketi jumurung sedaya menapa ingkang dipun tindakaken sinuwun Rama Sang Marting Jagat anggenipun ngisas angkara murka sampun kasembadan Kakang Semarya Yayi Sinta apurananipun Kakang Krana randhat anggonipun Kakang Hamboyong marang Yayi Sinta nun inggih sinuwun Siyang Pantara Ratu kula tansah ndedonga mugi-mugi anggen kula bebrayan kaliyan jengandika sinuwun Rama tansah manggih rahayu wilujeng Yayi Gunawan sira Yayi bakal ndak dadekke ratu ana Ngalengka ya mung Siadi kang ndak percaya dosi nuwun kula rumaos dereng pantes jumeneng dados nalendra menapa mboten prayogi paduka kemawon sinuwun Rama ingkang ngukup nagari Ngalengka menika Gunawan kewajibanku wis rampung ya kuwi ngisas angkara murka wong kang kewajibane wis paripurna iku mbutuhke apa wae wis ora mbutuhke apa wae kang sipate kadonyan luwih-luwih dadi ratu ana Ngalengka babar pisan aku ora kepingin ingsun mung kepingin menepke rasa gedhekke panembah nindakake dana lan dharma kanggo sangu besok yen sowan ana tepet suci mula Gunawan sira nresna gegayuhane leluhurmu Ngalengka biyen balekna kapercayaning para kawula tuduhna laku becik jejegna lakuning hukum isenana rasa asih lan tresna Ngalengka wis suwe dirusak karo Dasamuka mung wae rusake lair isih gampang didandani nanging sing angel kuwi ndandani rusake budi pakarti mula ya mung Gunawan Wibisana kang pantes nyekel bawat peperintahan ana Ngalengka Diraja Ngalengka Diraja taklih jeneng dadi negara Singgela dateng sinuwun Rama Wijaya nanging kemawon senadyan to kula sampun kawisuda mboten ketang sembur uwur kula nyuwun sangu kali damar kinarya gegebengan anggen kula dados ratu ngayomi para kawula dasih sinuwun Yayi iya ugere wong dadi ratu kuwi nyontowa lakuning alam yaiku Surya Candra Kartika mendung bumi geni samudra lan angin liripun kados pundi Surya bisa madangi jagat lan nguripi sagung dumadi Candra bisa gawe rasa adem Kartika dadi kiblating wektu sira dadi ratu kudu bisa dadi tuladha banjur mendung kudu bisa nandukke singit lan wingit banjur bumi Siadi kudu santosa kaya bumi geni Siadi kudu bisa mbrasta memala ora pilih kasih banjur samudra watake kudu jembar kudu sabar drana kang pungkasan angin sira Yayi dadi ratu kudu bisa manjing ajur-ajar pangandikanipun kakang iki mau jenenge piwulang pepakem Astabrata ya iki kang dadi makutane Prabu Rama ketokno lelabuhira marang negara Ngalengka utawa negara Singgela estokno piwulang Astabrata ya makutaning Prabu Rama nganti kapan wae ya Di paripurna Astabrata